A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngira anak-anakku kelas gangsal ingkang kula tresnani, kelas gangsal Amr, Ubay, Bilal lan Anas. Alhamdulillahirabbil alamin, kepanggih malih kalian Pak Yanto wonten ing kebudayaan Jawa kelas gangsal semester kali. Nggih, wonten ing kalodhangan siang menika Pak Yanto badhe caos pasinaon babagan tembang mocopat Mas Kumambang larasipun laras pelok patet enem. Nggih, cobi dipun pirsani, dipun pirengaken, lajeng mangke dipun cobi wonten ing dalem. Nggih, cobi. Pak Yanto badhe maosaken nut utawi notasinipun tembang Mas Kumambang. Mo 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 nem pat mo nem ci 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 ro ci nem mo lu mo mo nem mo lu nem nem mo pat mo nem ro ci ro ci nem lu mo mo nem ro lu mo nem mo lu. Cakepan utawa syair tembang mocopat Mas Kumambang. Wong tan manut pitutur wong tua kuwi kalebu duraka ing dunya tu makeng akhir tanah burung kasurang surang. Mekaten tembang mocopat Mas Kumambang, monggo sugeng ngayai tugas, sugeng nyobi wonten ing dalem. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.